Bate ngawiti kabar pertama. Kecelakaan maut kedadean nok dalan Gus Dur Jombang Setu bengi. Wong numpak sepeda motor mati sakbare klindes truk. Kecelakaan kuwi merga sing numpak sepeda motor kurang konsentrasi pas nyalip truk. Dadine kesrempet ambek sepeda motor liyane, nggarai sing nyetir sepeda motor lan sing goncek ceblok. Kudu sing hati-hati ya Kang ya. Bener yuk, kudu waspada terus ya. Kecelakaan iki kedadean nok dalan Gus Dur, Jombang Kota Setu bengi. Mayite korban gledak nok tengah ratan pas dalanan rame. Petugas gagenan nglakoni evakuasi kanggo digawa nok rumah sakit umum daerah Jombang. Korban sing gledak kuwi jenenge Suparno 47 tahun, warga Desa Sugiwaras Kecamatan Prambon Nganjuk. Korban ngalami babras nemen merga klindes ban nguri truk muatan kertas karton. Jarene warga kecelakaan kawite pas nyetir sepeda motor Wakit Saifuddin 26 tahun wong Desa Kepuh Kecamatan Papar Kabupaten Kediri goncekno Suparno mlaku teko arah Surabaya ape no arah Nganjuk nok nggon kedadean pas ape nyalip truk. Tapi nok kiwane truk enek sepeda motor sing mlaku saarah. Sing nyetir sepeda motor tetep nyalip dadine nyenggol sepeda motor. Akibate sepeda motor oleng. Sing nyetir ceblok ngiwa karo sing digoncek ceblok nengen, dadine ceblok nok pas ngisore truk. Sopir truk ora ngerti dadine korban dilindes. Kecelakaan iki ditangani unit Gakum Satlantas Polres Jombang. Truk sing disupiri Taryono 67 tahun warga Citer Bogor, Jawa Barat, karo sepeda motor sing kecelakaan digawa petugas nok Satlantas. Sauntara sepeda motor sing ora dingerteni napa langsung ilang. Saiful Mualimin, JTV.